Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Wonten pangersanipun sedanten jamaah monggo sareng-sareng lanjutaken bareng-bareng sinau. Ananging saderengipun monggo dipun niati rumiyin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluman. Liizalatil jahli. Sukron lil akli. Li mardotillah. Nerasaken waosan kitab fikih ingkang malam Rebu kepengker niku tasih bab wudu nggih. Terakhir kala wingi sampai ghuslul yadaini ma'al mirfaqaini. Dadi termasuk napa niku fardune wudu mbasuh tangan tekan sikut ngeten nggih. Dadi sikute tetep melu kebasuh. Terus salajengipun wa mashu ba'dirroksi lan basuh utawa ngusap sebagian kepala. Nah, tadi napa niku sebagian. Wal fardur rabi mashu ba'durroksi liqaulihi ta'ala wamsahu biruusikum. Tadi nek teng Qur'ane nggih wamsahu biruusikum. Tadi terusane ayat kala wingi. Walaisal muradu huna mashu jami'i roksi. Sing dimaksud niku mboten masuk kabeh, tapi hanya sebagian mawon. Anan Nabiya sallallahu alaihi wasallam tawaddoa wa masaha binasiyatihi wa ala imamatihi wa alal khufaini. Jadi Kanjeng Nabi niku nate wudune niku pas basuh sebagian kepala nggih namung napa niku surbane diundurke sekedhik terus basuh bun-bunan. Dadi bun-bunan mriki nggih. Nah, bun-bunan. Dadi nek menawi tiyang setri nggih menawi beto jilbab ya jilbabe dunggahke sekedhik to. Mau membasuh sebagian kepala. Dadi mboten saumpama ora dicopot ya ora apa ngoten. Seteng bun-bunane sing diusap ngeten. Niku napa fardune wudu sing nomor sekawan. Jadi sakwuse napa niku niat mbasuh wajah, tangan, terus sebagian kepala niku nek hadise Kanjeng Nabi niki Kanjeng Nabi riyen rewudu cuman mbasuh napa niku bun-bunane. Rawahu nyeritakake hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Dadi napa niku nek riyen kan beto surban nek sakniki kan beto peci ning Indonesia gitu. Pecine dunggake sithik yo dibasuh. Wal khamisu ghuslur rijlaini. Terus fardune wudu sing nomor 5 sakwuse mbasuh sebagian kepala niku ghuslur rijlaini ma'al ka'baini. Jadi mbasuh kaki, mbasuh sikile niku batese namung dugi polok. Nah, dadi batese namung dugi polok. Dadi wudu niku sing fardu mbasuh kaki niku namung dugi polok itu. Dadi umpama napa tiyang setri enten sing beto celana napa legging niku dunggahke dhuwur kan mboten saged tekan dengkul nggih. Nah, dadi tekan polokipun niku pun sah. Dadi napa niku wudune mbasuh kaki cuman batese polok. Ghuslur rijaini ma'al ka'baini. Nek teng Qur'ane wa arjulakum ilal ka'baini nggih. Menapa niku batese polok teng Qur'an nerangake ngoten. Tenggin hadise Kanjeng Nabi walau kana masku jaizun napa niku qala Nawawi fi Syarhi Muslim
Wal muradu bil Ka'baini al udmanin natiani. Berarti napa niku balung sing metu ning poke kaki ngeten iki sami mawon. Nah niku. Dadi nek napa niku mbasuh telinga niku mboten termasuk fardune wudu. Jadi fardune wudu niku namung niat mbasuh wajah, basuh tangan tekan sikut, sebagian kepala ya bun-bunan niku nggih nek teng hadis niki. Kemudian terus kaki dugi polok niku sing wajib, sing fardu. Jadi nek basuh kuping barang niku berarti mlebune mangke sunah ngeten nggih. Mangke sunah-sunah. Sunahe kalih fardune kathah sunahe. Tapi mangke tekan dugi sunahe. Terus sing nomor terakhir syarat apa niku fardune wudu niku tartib. Maksudnya tertib niku urut saka niat yuk basuh wajah terus tangan sebagian kepala yuk kaki niku urut ora oleh diblenjat-blenjat ngeten nggih. Ora tak sikil sik wae ngono mboten. Kecuali mandi junub nika nggih. Nek mandi junub atau mandi besar niku bebas. Dadi mboten enten tartib arep saka dhuwur oleh saka ngisor oleh. Tapi sing penting ketika ngebyur pertama kali niku ana niate. Nah, diniati. Dan napa niku termasuk banyu suci sing ora mensucikan niku adalah air sabun. Air sabun ini kan air suci tapi tidak mensucikan. Jadi umpama mandi besar niku nek hurung teles kabeh sak awak niku aja sabunan sik ngeten. Karena mangke banyune niku campur sabun. Sedangkan pertama niku kudu meratani awak sekabeh awak nggo banyu. Banyune sing suci tur mensucikan. Jadi banyu sing ijeh murni dereng kecampuran sabun. Nah niki pun basuhe hanya sepisan-sepisan. Niku sampun sah. Dadi napa niku agama niku sakjane nggih gampang. Dadi agama niku dipermudah. Napa niku kanggone nyaingi utawa supayane syariat iki tetep berjalan walaupun wis saka mbiyen tekan saiki ngeten nggih. Sampai-sampai ulama-ulama riyin niku nggawe perbandingan supayane napa nek bareng ngaji yo ana madang-madang, kadang ana wedangan sik ngeten. Niku ulama riyin niku nggawe perbandingan supaya belajar utawa ngaji iku menyenangkan ngeten nggih. Ora mek nggon pesta wae sing menyenangkan ngeten nggih. Contone sakniki napa dangdutan enten konser dangdut niku rame banget. Tapi diimbangi konser sholawat ya rame banget ngeten. Dadi iso mengimbangi napa niku kemaksiatan karo kebaikan karo keburukan iku iso seimbang nendi wae nggih. Karena terkadang napa niku timbulnya kebaikan niku ya berawal dari keburukan. Umpama ana wong sing napa niku nek nonton konser dangdut ya semangat desek-desekan, tapi arep sholawatan arep ngaji ya dia rela desek-desekan ngene to. Bingungke malaikat iki sakjane piye to iki ngono to. Tapi lah ngoten niku tetep angsal sepurane angsal pangampurane Gusti Allah. Jadi kebaikan ki mesti berdiri sendiri, keburukan berdiri sendiri ngeten nggih. Ora wah kae wong salat terus tapi maksiat ya terus. Ngoten kan enten nggih. Dadi umpama enten pertanyaan ngeten. Ana wong melakukan ibadah mahdhah. Ibadah mahdhah ki ya salat, zakat, poso, haji. Tapi maksiate ya terus. Nah, gitu.
maksiate ya werna-werna. Tapi ana wong ora nglakoni salat, ora nglakoni zakat, ora poso, ora haji, tapi tetep Islam dhek iki. Tapi karo tangga teparo, karo sosiale apik banget. Kira-kira kedua orang ini nek menurut jenengan apik sing endi? Nah, ya mikir to. Dadi ana wong sregep salat, tapi ya ijeh maksiat. Nah, ijeh kadang ya korupsi ya isih, main ya isih, ngomongke tangga ya isih. Wis ora apik lah pokoke. Tapi ana wong sing ya tetep Islam tapi apik karo tangga, tapi ora nglakoni salat, ora nglakoni napa zakat. Wis tapi karo tangga apian, ana kerja bakti teko terus. Wis apian lah karo sosial. Kira-kira kuwi apik endi ngono kuwi. Dadi mungguhe Gusti Allah niku tetep apik sing salat. Nggih, karena as-sholatu miftahul khair. Salat itu pintu kebaikan. Ngoten. Jadi cara logikane ngeten. Cara logikane iki ning kelas ana guru. Kemudian wong kuwi karo murite, karo sesama siswane apik, tapi karo gurune ra apik. Nah, mesti nilainya ya mesti elek gitu. Ayo ngoten niku. Tapi kadang nek karo gurune apik, tapi karo kanca-kancane ora pati kenal, rapati, tapi nilainya ya engko akhirnya apik, ngoten nggih. Karena sing menilai kuwi di hadapan Allah Subhanahu wa taala utawa gurune. Niki berarti pun paham nggih napa fardune wudu kuwi niat terus basuh wajah, niat dibarengi karo basuh wajah. Terus tangan mek tekan sikut, terus bun-bunan, sebagian kepala niku ya bun-bunan, sakjane oleh arep ngarep atau mburi oleh, wong sebagian tok. Kemudian basuh kaki. Ya, tertib gitu. Salajengipun faslon wa sunanuhu asru khisolin. Sakniki napa sunah-sunahe. Nek wau fardune niki sunai. Lil wudu'i sunanun minha atasmiyatu. Jadi napa niku sunah wudu sing pertama yaiku maca bismillah. Jadi maca bismillah. Jadi ajeng wudu pas dhewe nek pancuran ya pas basuh tangan niku dhewe maca bismillahirrahmanirrahim utawa bismillah ngoten niku pun oleh kesunahan. Nek Kanjeng Nabi riyen ruwiya annahu den critakake annahu stune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa doa yadahu fi inain wa qala li ashabihi tawaddu bismillah. Wadoa nyelehke sapa Kanjeng Nabi fi inain ing dalem wadah, berarti mbiyen ki dikobok ngeten nggih. Wadah. Wa qala li ashabihi lan Kanjeng Nabi niku matur maring sahabat-sahabate tawaddu do wudu sira kabeh bismillahi kelawan maca bismillah. Dadi niku termasuk sunah. Nah, dadi napa niku maca bismillah niku hukume sunah. Rawahu al-Baihaqi fi Nawawi wa isnadihi fil hadis. Dan apa niki hadise saking riwayate Imam Baihaqi. Terus enten malih kulu amrin dibalen layub dahu fihi bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa ajdamun. Enten sebagian hadis niku nerangke kulum riin, saben-saben perkara, saben-saben kegiatan dibalen kang duweni tingkah bagus. Maksudnya napa niku perbuatan baik layub da'u fihi bismillah. Nek ora diawali dengan bismillah maka fahuwa ajdamu, berkahe kurang. Jadi nglakoni apa wae barang apik niku nek
ora ditambahi, ora diawali bismillah iki berkah kurang. Nah, maksud berkah niku napa? Berkah niku maksudnya sesuatu yang tambah baik ngoten. Jadi selalu bertambah kebaikane niku namine berkah. Jadi napa maca bismillah niku ya penting dalam segala hal apa wae maca bismillah. Kecuali dalam hal-hal sing dosa. Niku rek maca bismillah ya dosa. Jadi makanya teng mriki kullu amrin dzibalin. Maksudnya setiap melakukan sesuatu yang baik ngeten. Niku diawali bismillah. Tapi nek sesuatu sing ora niku rek maca bismillah ya padha hukume karo kelakuan iku. Contoh ana wong maling kok ya maca bismillah. Ngoten to? Ya kuwi rek maca bismillah kuwi ya ketatrapan haram asline nggih. Tapi iso didelok meneh maca bismillah oleh ganjaran re maling kuwi tetep oleh dosa. Kemudian hukum-hukum makruh. Makruh termasuk ngerokok. Rokok niku kan makruh to nggih. Makruh iku nek makruh iku dilakoni ra apa-apa, ditinggal oleh ganjaran. Jadi nek ibu-ibu apa orang rokok niate rokok kuwi makruh ngerti hukumnya berarti oleh ganjaran ya. Nah ngeten. Setiap roh wong rokok oleh ganjaran malahan nggih. Karena ngerti nek ngerokok kuwi makruh, nek tak tinggal iku oleh ganjaran. Nek dilakoni ra apa-apa. Lah kuwi kok ring ngerokok bismillah, maca bismillah ngerokok. Kuwi re maca bismillah ya hukume makruh ngeten nggih. Dadi maca ngerokok ya ora usah maca bismillah. Tapi makruh kuwi napa? Dilakoni ora apa-apa, ditinggal oleh ganjaran. Jadi nek pengen ngerokok kok ora ana rokok, tak ninggal rokok. Kuwi saat itu oleh ganjaran ngoten nggih. Napa niku minha atasmiyatu. Sing pertama niku maca bismillah. Kemudian wa ghuslul kafaini qabla idkhalihima al-ina'i. Basuh epek-epek. Jadi nek arep wudu sok ngeten-ngeten iki wis refleks gitu. Nyela-nyelani ini niku ternyata niku sunah. Nah, hukum sunah niku nek ditinggal ora apa-apa, nek dilakoni oleh ganjaran. Dadi waliane karo napa makruh mau. Nek mubah napa mubah? Mubah ki nek dilakoni ra apa-apa ditinggal ya ra apa-apa. Kados contone madang. Ini maem nika dahar nika mubah. Arep napa dilakoni luweh ora ya luweh. Tapi niku tergantung dari niatnya mau Joan. Balik malih teng inamal a'malu binniyat. Nek redahar niku dengan niatan supaya kuat kanggo ngibadah. Nah niku berarti dahare oleh ganjaran. Tur meneh kathah tiang-tiang niku napa niku dadi cedhek ning Gusti Allah ming mergo sak madang ngeten. Dadi ana nek wali niku nek dahar niku kadang enten sing nangis. Karena ketika maem ki bedake bahwa aku ki makhluke Gusti Allah. Makhluk mbok kaya jenderal, kaya presiden, kaya apa wae kekuatane ming sak mangan gitu. Jajal ora mangan, mesti lemes gitu. Mbok napa niku preman utawa gali sing kejeme kaya ngapa nika kekuatane mek sak mangan. Ora mangan 3 dina tetep lemes gitu. Jadi mangan ini madang niku memang bener-bener mbedake antarane makhluk karo Sang Pencipta. Makane Allah Ta'ala ora dahar ya ora ngunjuk. Begitu juga malaikat. Malaikat ki ora madang, ora ngombe. Maka dhek diciptake pancen ngoten niku. Makane dhek kuat terus gitu. Sak wayah-wayah apa niku dadi CCTV-ne dhewe ngoten nggih.
Apa meneh malaikat Raqib Atid niku nek nulis kan nggih. Apa meneh malaikat Raqib Atid niku sing ning nggon dhewe niki jamaah niki nek pas nika rampung ngaos terus maca alhamdulillahi mil al mizan niku. Wah niku malaikat sing nyatet kebaikan wis bingung niku. Makane maca mek seminggu sekali gitu. Muji alhamdulillah mil al mizan. Kula maca alhamdulillah muji ning Gusti Allah sak okae mil al mizan sak gedene timbangan sok ning akhirat. Wow, gedene sepiroan malaikat nyatet bingung. Kemudian mil al mizan, alhamdulillah mil al mizan wa muntahal ilmi lan enteke ilmu. Nah, ilmune Gusti Allah niku nek umpama uwit-uwit ning donya iki dadi pena, terus air laut kuwi dadi mangsine, dadi tintane iki rantek ning nulis. Dadi ilmune Gusti Allah sing diteteske ning donya iki umpamane napa nika manuk emprit nika nyucuk banyu ning laut dan nyuk tetesane saka cucuke niku sing netes ning bumi. Aku ilmune Gusti Allah niku wis kok ngono kuwi sing ditibake ning bumi. Niku wong wis iso mabur, iso warna-warna gitu. Iso gawe pesawat, gawe nuklir menawa. Iso munggah bulan barang ini munggah bulan tak nggih? Mboten nggih. Neil Armstrong iki dari ngapusi niku. Kudune nek menapa niku kudune kan nek Neil Armstrong niku munggah bulan, kudune wong-wong saiki kathah sing do piknik ning bulan tepunan. Gitu. Karena niku jaman riyen to niku nggih. Nah, kudune saiki kan luwih canggih. Kudune wis ana piknik ning bulan. Tapi ternyata ora, berarti niku mboten nggih. Terus malih ghuslul kafaini. Napa niku mbasuh epek-epek loro. Niku tetep hukume sunah. Terus sing nomor 3 niku wal madmadatu wal istingsyaku. Niku napa kumu. Dadi napa niku anak wudu berarti nek kumu niku kan sakderenge niat to niku nggih sadurunge basuh muka. Kumu niku hukume sunah. Terus wal istingsyak. Istingsyak niku nak sinten sing kiat istingsyak niku? Niku beto toyo terus dihirup beto hidung. Disedot ning irung ngeten niki lho. Niku namine istingsyak. Niku nganu napa sunah. Nah, asline kan disedot ning hidung ngeten nggih. Tapi berhubung nek nyedot ngono kan sok mak teng ngeten ning mriki nggih. Akhire metu kok ngusap irunge tok. Ngeten nggih. Niku sunah. Nah niku sakjane sing sunah niku napa niku beto toya terus dihirup beto hidung ngoten. Niku nek pun terbiasa ndadekke jarang mumet ngeten. Mumet sing bangsa anu nggih, sumbatan-sumbatan nggih. Nek mumet pikiran ngono ya wis angel gitu. Mumet pikiran kan repot nggih. Tapi napa niku nek mumet pikiran, maksudnya ngeten. Wong niku nek dikeki mumet pikirane maksudnya mikir gawean utawa mikir kahanan utawa mikir napa niku mosak-masih donya carane ngeten nggih. Wis mikir tentang kehidupan donya iki sing ngerasa susah. Iku ternyata jadi suatu keadaan sing iso nglebur dosa. Di mana dosa mau ora iso dilebur tanpa kesusahan mau. Jadi ana kesusahan ning donya, kesusahan nek ning keterangane kesusahan golek pengupa jiwa. Niku ki dadi iso nglebur dosa. Sing dosa mau ora iso dilebur kecuali nganggo kesusahan mau. Jadi nek dhewe pas gek mumet ngoten nika atau mumet pikiran ya. Kuwi anu dosane gek dikurangi. Ngoten nggih. Dadi teko semangat pokoke.
Sebabe napa niku engko dhewe mentingke kehidupan akhire. Contoh napa niku pengarang kitab niki umpama Imam Syafi'i niku pun sedo sekitar 600 tahun yang lalu. Nek dhewe umure napa gek pirang tahun gitu. Lah Imam Syafi'i wis ngenteni ning alam kubur 600 tahun yang lalu ora suwe banget to nggih. Kados to napa niku contoh ulama-ulama zaman dulu ngoten. Nah niku sing pun sedo zaman riyin ngeten kados sinten Mbah Sirat Payaman. Niku kan pun pirang abad nggih nek sakniki. Ha pun dangu piyambake kan ning alam kubur kan luwih suwe tinimbang awak dhewe ngoten. Jadi maka lebih mementingkan napa niku cita-cita ning akhirate. Tapi ora oleh ninggal donyane karena donya iki mazraatul akhirah. Ad-dunya mazraatul akhirat. Jadi donya kuwi tempate utawa ladange akhirat. Jadi ya penting. Ngoten nggih. Qala al-Imam Ahmad biwujubihima. Nek Imam Ahmad niku malah majibke napa niku kumu karo istimsak. Tapi nek Asy-Syafi'i qauluhu asrun minan sunnatin wa adda minha al-madmadatu wal istinsyak. Nek Imam Syafi'i niku sunah-sunahe wudu sing jumlahe 10 iku sing paling napa niku disenengi Kanjeng Nabi yaiku kumu karo istimsyak niku. Istinsyak napa niku kumu kalih nyedot banyu ning irung niku. Lan nek pama ora kuat nyedot banyu ning irung ya irunge sing dibasuh gitu. Wis ngoten niku mawon. Dadi agama niku pokoknya digawe gampang. Ya ngoten. Dadi enten sebagian imam sing kuwi melu wajib, melu kudu ngeten nggih. Enten sing nek Imam Syafi'i kuwi hadise Nabi sunah sing disenengi Kanjeng Nabi dalam hal wudu yaitu kumu kare istinsyak. Rawahu nyeritakake ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Summa aslus sunnati yaksulu bi isolil ma'i ilal fami wal angfi. Sawaun adarahu amla. Jadi maksudnya istimsyak kalih wudu niku isolul ma'i ilal fami nekake banyu maring mulut lan hidung ngoten. Makane ana sing sok dibarengke ngoten. Enten nggih. Lah niku sunah-sunahe wudu. Terus malih sunahe malih wasti'abur ra'si bil mashi. Basuh sebagian, basuh kabeh kepala. Jadi nek wajibe mau fardune kan namung bun-bunane nggih. Nah niki nek ben oleh sunah kuwi kabeh dibasuh kabeh. Nek ngusapke nek ora kudu di nang pancuran yo ditadahke ning pancuran nggih mboten nggih. Suwe-suwe ping 5 ya mumet. Gitu. Ora kudu sampai teles rambute kaya kramas nggih mboten. Wamsahune maksudnya ngusap, dadi tangane teles banyu njuk dingenekke tok. Ngoten. Dadi tangane ditelesi banyu njuk di usapke ning ning kabeh kepala ngeten. Niku ya oleh kesunahan. Berarti nek ibu-ibu berarti dicopot jilbabe njokan gitu. Tapi kira-kira ribet jilbab sing nggawa dom barang niku ya ribet ya. Anu to. Njuk napa namung napa dunggahke sithik njuk sebagian kepala. Dadi masuk niku tangan ditelesi banyu njuk diusapke ngoten. Mboten ghuslu niku ngumbah. Nek ghuslu liyadaini ngumbah tangan berarti tangannya dibasuh tenan ngoten nggih. Ana pancurane mili ning tangan. Tapi nek sebagian kepala kan masuk. Jadi
napa niku mek tangane ditelesi yo diusapke. Ngoten. Terus napa niku sunai malih wa mashul udzunaini lan basuh telinga. Basuh telinga niku sunah. Yustahabu mashul udzunaini dhahiroha wa batiniha bima'in jadidin. Napa niku rimbaso niku telinga bagian dalam dan telinga bagian luar. Niku makane juk ngeten juk dilebok. Niku masuh ya. Masuh niku mek tangane dikeki tangane ditelesi banyu juk ditempelke. Mboten ngumbah. Ghuslu karo mashu niku benten. Nek ghuslu ki ngumbah air mengalir ngeten. Nek mashu niku mboten. Namung diusap tok. Hadise kala ngendika sapa Abdullah bin Zaid radhiyallahu anhu ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatawaddoa fa akhadha li udhunaihi ma'an khilafal ma'il ladzi akhadahu li ra'sihi. Jadi napa Kanjeng Nabi mbasuh napa niku sebagian kepala kemudian basuh telinga. Jadi ora bareng ngeten malah. Rawahu nyeritakake hadis sapa Al-Hakimu Imam Hakim wal Baihaqi lan Imam Baihaqi. Wa qala isnaduhu sahihun. Wa qala lan ngendika sapa Imam Hakim lan Baihaqi isnaduhu utawi sanate iki hadis sahihun iku sahih. Jadi basuh telinga niku hukume sunah iku enten hadise, tur hadise niku nggih sahih. Terus malih wa tahlilul lihyati al-kasati. Wa tahlilul asabi'il yadaini warijlaini. Niki nganu. Nyela-nyelani driji. Jadi pas basuh tangan niki yuk diselani ngeten. Dadi ngeten, yuk diwalik ngeten. Dadi sela-sela niki niku kudu kena banyu ngeten. Karena basuh tangan niku diantaranya adalah jerone kuku niki kudu kena banyu ngeten nggih. Nek beto pitek niku pitek napa tangan kuku nggih. Niku nek sing tembus maksudnya niku mboten menghalangi niku tetep sah. Tapi nek pitek sing modele kados cat beto napa niku kados ana minyak cat niku. Nah niku mboten sah berarti nggih wudune. Niku mboten sah. Terus sing kedang hati-hati barang niku kadang napa niku glitter niku sing anu njuk mengkilat-mengkilat niku lho. Lah niku ora niku plastik kemehan nggih, plastik dan itu nempel di kulit. Niku walaupun cilik tapi niku kan menghalangi air tekan kulit. Jadi niku nek enten kena glitter niku dilangi sik gitu nggih. Jadi glitter niku biasanya nek nggon tata rias yo mengkilat-mengkilat niku nggih. Nah niku nek arep wudu yo dilangi sik. Lah pertanyaane ngeten, sakniki enten pertanyaan ngeten. Umpama ana wong ngantenan iki. Dadi nganten niku remacak kan saka subuh gitu. Saka isuk wis macak suwi engko tekane zuhur, padahal acarane ijehan. Tekane zuhur dhek salat zuhur ora? Mboten. Ah, ta umpama dhek wudu engko make up-e ilang kabeh. Ngeten. Padahal make up nggih larang gitu. Nah, make up meneh engko kesuwen gitu undangannya selado Bali. Akhirnya kudune piye iki sebagai pengantin iki? Menurut jenengan iku salate dijamak atau diqadha utawa piye iki? Dadi niku minimal iku salate diqadha. Nggih. Kadosta napa niku tentara latihan. Ora tentara latihan. Ning Akmil niku
kone pelatihe kudu latihan saka jam 09.00 tekan asar. Wah, luhure kan lewat. Mlayu-mlayu terus latihan. Iku yo kudu piye luhure? Salat luhure niku ya salat luhure tetep luwih apik di yo engko qadha ngeten. Qadha tapi nek iso aja di jamak. Jamak kan salat sing digabung niku nggih. Dadi nek biasa nek tenggen perjalanan tenggen zaroh memajeng zaroh kan enten namine menjamak salat. Jamak salat niku sing paling sae adalah jamak takhir daripada jamak takdim. Soalnya ngeten, nek jamak takdim niku umpama asar kalih zuhur. Salat asare dilakukan ning waktu zuhur. Niku jenenge salat jamak takdim gitu. Nah niku kurang afdol. Sebabnya napa? Wong hurung mlebu waktu asar kok wis dilakoni asare. Ngoten nggih. Dadi lebih baike ning jamak takhir. Salat zuhur dilakukan ning waktu asar. Ngeten. Niate jamak tapi. Karena kan waktu zuhure wis nglewati dhewe to. Ngoten. Niku enten sebagian pendapat sing criyose ngoten. Nah, tadi kanggene napa pengantin niku nek kuku dicet-cet barang niku tapi nek napa hina niku ra anu nggih tembus ta niku nggih. Niku termasuk tato temporer nggih. Nah, tadi nek tato temporer niku kak padha wae niku iso dilangi to niku nggih. Nah, niku mboten menghalangi banyu ning kulit. Jadi niku mboten napa-napa kangge putu. Terus kita sing daun pacar niku. Nah, nggih. Sing penting mboten ana campurane minyak. Ning campurane minyak niku mboten sah. Kados to tato. Tato tiang-tiang umpama enten tatone. Mas Harian tatone mboten? Dadi nek enten tato nika nek wudu sah napa mboten? Nah, tato nika nek dilihat secara detail nika ora tato nika tintane niku di bawah kulit, di atas daging. Ngoten nggih. Dadi sementara nek wudu iku kudu banyu tekaning kulit. Berarti kan tato itu tidak menghalangi kulit, gitu. Karena itu di bawah kulit, ngeten. Dadi ana wong tatoan njuk muni alasan, wah aku arep salat arep wudu rasah ki wong tatoan. Ngono kadung nakal wis tobat. Nek takon yo sah ora wudune? Ya tetep sah, nggih. Karena niku tato itu di bawah daging, di bawah kulit, di atas daging. Nah, ngoten. Jadi mboten menghalangi kulit, ngoten. Tato niku. Nah, tapi kan yo enten pertanyaan malih, "Hang kuwi tintane najis apa ora?" Ngoten nggih. Sami mawon. Asal tinta ya, tinta kuwi asale saka dedaunan ya ora najis, ngoten ta? Nggih. Umpama dhewe niku di detail-detail tentang salat iku ora oleh nggawa najis. Niku pada hakikate dhewe kan ning perute dhewe kan ya akeh najis gitu. Nah, nggih sami mawon. Nah, nggih. Dadi sing ketok mawon nek babagan najis niku sing ketok mawon. Wa tahlilul lihyati lan nyela-nyelani jenggot. Jenggot nah niku nek wong Arab riyen kon nang Arab saiki ya wong-wong Timur Tengah kan nek jenggot apa napa niku bewoke ngeten kan ketel banget. Niku nek wudu kudu disela-selani ngeten. Jadi air harus sampai ke kulit ngeten. Niku hukume sunah. Tapi nek ora, nek teko raup ngene ya nggih sah ngeten nggih. Tapi nek disela-selani, nyela-nyelani jenggot ngeten Mas niku sunah hukum.
Terus wa taqdimul yumna alal yusra. Ndhisikake sing tengen tinimbang sing kiwa. Niku maksude nek jenengan nek wudu niku ndhisikake napa niku taqdimul yumna alal yusra. Niku maksude sing tengen dibasuh ping 3 sik, njuk bare gek sing kiwa ping 3 apa kiwa tengen ngoten. Kiwa tengen, kiwa tengen. Kiwa tengen ngoten nggih. Oh nggih, tengen njuk kiwa, tengen njuk kiwa. Wong taqdimul yumna kok nggih. Terus wa taharatu salasan. Lah ping telu berarti napa niku mbasuh tangan umpama sing tekanan 1 kali, sing kiri 1 kali. Terus malih kanan malih 1 kali, sing kiri 1 kali. Njuk sampai genep ping 3. Niku napa niku ngaping teloni niku hukume ya sunah. Senajan to pisan mawon wis pun napa niku pun sah. Wal mualatu lan maknane mualah niku maknane nuli-nuli. Nuli-nuli iki apa? Terus menerus. Jadi ora oleh wudu saiki wis raup karo tangan. Njuk wah engko bathuke engko sik lah tak udut sik. Ngono mboten angsal nggih. Wudu terus menerus. Ngeten. Sampai rampung. Nah, kecuali umpama kayak wudu teng griya. Lambe mbasuh wajah kalih tangan. Kenapa niku banyune entek, listrike mati. Nah, akhirnya kan wah wudune urung rampung iki. Akhirnya melayu ning musola. Ning musola niku ketika banyu sing ning wajah kalih ning tangan dereng kering, niku saged langsung lanjutke. Oh mau kayak tekan tangan berarti saiki sebagian kepala terus kaki ngoten nek ora nggo sunai ngoten. Tapi nek diniati nggih mboten angsal tak wudu wis mbasuh muka, wah tak udut sik sak batang bare mbasuh tangan ya mboten angsal. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza tawaddu'tum fabda'u biyaminihim. Nah napa niku maksud iki nek wudu kon ndhisikke sing tengen ngoten nggih. Dadi napa niku taqdimul yumna alal yusra niku hukume sunah, maksudnya ndhisikke sing tengen sik. Terus nek ping telu niku nggih enten hadise Nabi wa fi hadisin Utsman radhiyallahu anhu. Jadi sing riwayat ke hadis Sayyidina Utsman khalifah niku nggih. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam tawaddoa iku wudu sapa Kanjeng Nabi salasan ping telu. Dadi nek mbasuh niku ping telu. Jadi sakniki nggih manfaate ngaos ngeten niki dadi ngertos ternyata mbasuh tangan ping 3, raup ping 3 kuwi Kanjeng Nabi ya nindakake kaya ngono kuwi. Lah berhubung awak dhewe niki nggih meh madak-madake ben kaya Kanjeng Nabi, mugi-mugi sok angsal syafaate Kanjeng Nabi nggih. Karena sing saged nyafaatine namung Kanjeng Nabi. Kabeh donga sakjane Kanjeng Nabi nek ndonga niku mesti iso langsung dikabulke karo Allah Subhanahu wa taala. Tapi mboten purun. Kathah dongane Kanjeng Nabi sing mboten dikabulke. Kadosta dongane Kanjeng Nabi napa niku ndongake Wahsi niku seorang budak sing membunuh pamane Sayyidina Hamzah. Nah, jengkel kan mesti ndongake elek kan wajar manusiawi gitu. Tapi ternyata Wahsi niku malah oleh hidayah saking Allah Subhanahu wa taala hingga Wahsi kuwi mlebu Islam malahan. Nah, dongan iki ra mandi. Ya ana sing ora mandi. Perang yo kalah barang gitu Kanjeng Nabi niku.
Tapi Kanjeng Nabi niku duwe satu permintaan donga maring Allah Subhanahu wa taala sing istilahnya kudu dikabulke ngeten. Wis pokoke saiki dongaku ora dikabulke ora apa-apa, tapi sok ning akhirat aku dongane kudu dikabulke. Cara gampang ngendika ngoten nggih, carane gampang ngomongi ngoten. Donga napa? Yaiku tenggen akhirat sok niku nyuwunke syafaat, nyuwunke maghfirah, nyuwunke ridho maring Allah Subhanahu wa taala maring umate. Jadi Kanjeng Nabi sing nyuwunke napa niku pangampura niku. Nah ngoten. Gandeng awak dhewe niki belajar melu-melu tingkah lakune kaya Kanjeng Nabi, muga-muga sok gampang oleh syafaate Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kula kinten cekap semanten riyen nggih. Alhamdulillahimil al-mizan. Wa muntahal ilmi. Wa mablaghur ridha. Wa zinatal arsy. Alhamdulillahimil al-mizan. Wa muntahal ilmi. Wa mablaghur ridha. Wa zinatal arsy. Alhamdulillahimil al-mizan. Wa muntahal ilmi wa mablaghur ridha wa zinatal arsy. Kula kinten cekap semanten wallahu a'lam bishawab.